kanca dhewe saben ku nyawang fotomu rasa kangen ku marang sliramu tutik biyen ate adum tresno bebarengan ning gedung apa tutik bukel mati saiki adoh papane kabar kepinge marang kemana-mana aku tansah mantu-antu moga liya dina bisa ketemu tenane cahayu pancen kudu tak akoni yen to tresno raku tutuweni kula nuwun monggo pancen abot jroning ati ora nanging piye kudu tak lakoni ngono ae rasa sedih. aku sedih kuwi apa to Tik Lah piye to, Mas? kowe iki mau ngapusi tok Ngapusi piye to, Mas? umpamane tenanan ya Tik seandainya awake dhewe bojone tenan ngono ya Tik ya Iya, terus kuwi duwe anak ayu apa awet iya? dok. Nek lanang duwe anak ya ganteng Apa iya? lah pake kaya Lah ngene keturunane kaya ngene. lah ya pake gantenge kaya ngene mbok ayu kaya ngene andeng-andeng lho Jan. golek kembang apa piye bocah kaya ngendas-ngendas KFC Wis. Panyuwunku mring sliramu rungokno nangise ati Ati dong, owo ning kasur lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati Yo, kanca kanca dhewe dhewe. lagi ya masuk pri Mas Agung Masuk babuk ya saben ku nyawang Yo. fotomu rasa kangen ku marang sliramu biyen nate adum tresno bebarengan ning gedung apa yen tak akoni yen to tresno ra kudu duweni apa rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni
tutuk-tutukno kono. Lah piye? Kan yo sampean lho, Mas. Mas nyawer aku rung tekan kene dientekke. Bareng aku tekan kene kok entek gel. Nyapeken kabeh. Ora aku ora perkara dhuwit aku. Peken kabeh. Rokok ya tak tampa lho, Mas. Banget tenan ngono. Yo. Menarene rasa nggo dhuwit nggo rokok Ya, panyumunku mring sliramu rungokno tangise ati iki lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning matur sembah nuwun. matur. Tangannya halus. Yo, Kami ini yang minta. Kemayoran bergoyang. Sik. Paijo paijan.
Pecelek tambe burine. Sehat selalu ya Mbak Mini, ya Allah. Mbak Mini belum habis itu loh. Luar biasa. Ini sudut garis alur malah. Tek santayuk sinarengan kadang-kadang campur sari nyukonco dewi makar senar raja wali ugi cerah foto video syuting timun sigarane MC ne jaluk es jeruk. Ayo mas, kicing miring. Ayo mas, kicing miring. Timun segarane. Ayo negarane mas, kicing miring. Ayo mas, kicing miring. Lali lo mbak, cabut dulu mbak. Oh maunya nyambut mbak Bogel. Aku kini karo Mbak Min iki gemati kok sithik ae tak lapir ngate. Lah Ya Allah Mas ya Allah. sithik ae tak lapi masyaallah masyaallah. Alah alah. Lah iso aku ini karo Alah Dek Min alah. Alah alah. Gembroblos ya Mas. Iki gulune. Salahmu dhewe pilih ngibot, dhewe ben jane nek pendaftaran MC pilih ngibot tok. Bener aku tok. Ngono. Ah iya, heeh wis to. Rasa gak kelandang, landake cah ngono kae kok. Landake nyate cah ngono kuwi kok. Amben kayu kumeme gaplek Dek Mini wayu anu nemplek. Ayo mas, kicing miring. Ayo mas, kicing miring. Jolalino. Tisu. Kok mandek bae to iki no? Pembantuku. Masya Allah, tak lapke. Manjane. Sing ijo ngetek. Oke baik, lah iso rasane gagas. Nyate landak yang ngono kuwi kok. Endi? Hah? Mas Sari. Jarene perawan Ibu. Single piren. Oh iya, tisu. Bae dilapi bae, Mary bae. Mbah. Lho. Lah karo bae ngono, sing mesra, sing alus, karo Mbak Mini lho alus. Oke, bagus. Masyaallah. Hah? Lah iya. Kote sehat nggih, Mbah nggih? Oh iya. Oh ya Allah, aja nasa alon-alon jare Mbak. Sayang dulu ya, Mbah ya. Mbak Mini pengen dipeluk. Oke, Bang. Cemburu Mbak Mini cemburu. Iya lah, salahmu dhewe kok. Jenek, ayo, tarian Dik, sing becik tur Dik. Mama saja. Ngetan bali ngulon Mas Supri MC ne njaluk wedang jeruk. Mas, kicing miring. Ayo mas, kicing
Masya Allah. Wong bagusnya kaya kethek ngene kok ya. Bidel elek. Lusi-lusi di kasur, diam-diam merayap, datang seorang bugel, hop, lalu ditangkap. Kok aku gila ya, Pak? Munggah ning pucuk gunung, dhuwur dianget, matahari terbenam, hari mulai malam, terdengar burung hantu, suaranya merdu. Bokel, oh. Bokel. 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 Bokel kalah tua. Kanca dewe. Oh. Saben dina ngalamun jroning sepi Spesial kagem Mas Rejo. Iya, iya. namung tansah kadulu wewayanganmu duh lusit cahaya. Kowe iki ngungkuli ini malan. Lah piye ta? Ki malah ngungkuli kowe lho, Min. Ngungkuli malah esek kayak penyanyi kok penyanyi terbodi tenan iki. Esek. Iki bojomu ora. Hah? Tenang lagi tak deleki. Oke, baik. Menengo. Bojomu tukang son ya? Hah? Bojomu tukang son. Utuh. Kang usung-usung e. Ya wis. Berarti aman ya. Sini sayang. Nano. Linolitan bisa lali sayang angrep rutin Tak ati gendong ngopo ning kasur. lelemane wong bagus atan satu mantil ya sajroning metro. Iya Pak. Fans semua kemen Pak. Salam bengi. Ya sabar, foto ya fotoku sik. Bar iki yang fotone ya. Oke. Apa tega sirani Mas cidreng janji Mas. Saking karanjan alamun mangkono piye katresnanku. Piye kados Pojok nomor telepon. Iya kosek lah. Foto ya foto kosek sabar sayang. Iya. Ajang nyewa jare. Kene lagi pacaran sik sedilu. Oh, WA aku lebone WA-mu ya. Ya. WA aku lebone WA-mu. Oh, WA. WA aku. WA aku lebone WA-mu. Oh, aku ora duwe WA. Piye? Aku duwe Pak Cebok. Melarat iki. Piye, Be? Karo yuk ngentup. Lah iya. Yuk ngentup. Lebone ngono. Monggo Kang Mas katresnanku gegasane adika jono prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku cerah production. Lucy Brahma.
panggungan Nyu kanca dhewe Raja Wali cerah foto ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng lenggar kanthi kita senaping laras campur sari Nyu kanca dhewe dipimpin pasukannya sak pupuh hadap kanan maju jalan Siap gerak. salaman karo sing di omah Nggih. nano monggo Saiki wis kepato aku lho, Mbah. Aku nek karo Mas Pri masa ya nampa kaya ngono. Kene lho, Pri. Kowe ngerti apa ora iki mau diitung wong pro iki? Lah wah wis dipas 350. Heeh.
Nek 100 gelem. Ah, aku ya gelem. Tenane. Nan. Maaf aku karo Mas Supri yang mesen apa kaya ngono. Rasa ta? Rasa kowe karo sapa? Ayo. Ya. Gelem apa ora? Kose. Gelem apa ora? Yo nek iki ra apa-apa. Saiki. Saiki wis kepadon
Mbak Mini. Ada yang enggak ini? Ongko ya. Sabda Oh. Podo horeke podo. Iya bener, kayaknya ntar saya kayak gini juga deh kalau kondangan deh. Saya nggak pernah kondangan. Ini kayaknya udah mau selesai, Mbak Mini mau ngasih enggak? Mbak Mini. Saya enggak. Ini ketoknya yang iso ngetoknya Mbak Mini ki Mbah Bogel doang tau Mbak. Makanya dari tadi aku tuh nggak ngerti. Ya, yang bisa ngeluarin Mbak Mini cuma Mbah Bogel Maunya doang. gimana, Nah. Oke, baik. Oke baik. Pak goyange. Nah, ayo. Keren-keren cepet ke Mas. Tipis-tipis Den. Maaf ya nih. Paniku teko. Oh iya. Bojomu arep wong liya. Nih, Ini mau lihat deh. Ya aku. ora aku ana bojoku ning Hongkong kok wis suwe kok. 2 tahun nang Hongkong. Sabda Pandita Ratu. Dasya tresnaku bakal ketawa mati. Spesial buat Mbak Mini. Gendong oh ning kasur Ayo Mbak Mini yo. suwe konku kepen lepoke sepit tenan
lemes. Ini udah 3 putra keluar nih. Udah keluar belum? Belum. Malah ngecek aku kok lemes. Alah. Lah wis mung bolak-balik. Mbah, enakan ini atau Mbak Epa? Goyangannya. Apa iki? Apa iki jere? Pak, Epa. Mbak Epa ada saingan. Wong gak krungu. tak krungu ya gimana? Anyar buat Lah iya. Sabto pandita ratu. Sliramu nadya isi. Bukti Gusti Lati. Terus aku bakal dinawa mati. Monggo Mas Yanto. Monggo Mas ya. Goyang Asal. Mas yang mau joget boleh di sini, silakan. Nangis sajroning atiku nalika siramu ninggalku.
suwun Mbak Bogel. Ayo Mas Yono sing duwe inti rup halus Monggo baik. Aduh. Tombol kangen ya, Mbah. Panjang Yuswa. Dina. Manis sih, kowe pancen manis. Tambah manis, yen kowe ora lamis. Yen mes manis ngumpuli madu kaya bisa ngrasake jantungku. Ayo deh. Sampai
wong ayu sing tak tresnani rina wengi mong ngimpi aku ora bisa lali mong sliramu dek pepukan ning ati kapan balimu Supri, aku guyon lah dikai. Kowe kaya ngono karo kancane bareng kaya ora Lah kok kenal ae. loro? Lah iya aku guyon ora. karo sing ibot jare. ya Allah Pakde Bugil Aku kaya Mas Supri kaya ditukokno iki lho Aku ki guyon mah aku Wah. jane rokok barang iki guyon dikai rokok. Nyambutke penamen kene. jane ya aus ya Kan? Lagi. Oh alah Mas aku guyon Mas. Parian MC Jawa Tanjur kayak tenan. Matur nuwun nek ngono. Matur sih. Kowe kok yangku sih? iya wis dadi seruput Oke, baik tak duit iku sing cara sabar kowe iki. Ngajak duet ya ndek mau. Ya ya sabar kowe iki. Neng apa sliramu Loh. ego tinggal aku Pak Diana. Hei, ayo. Matur sembah nuwun Mbak Dina. Oh, nganten. Boten, niki mengke langsung ditransfer. Sinarengan kadang-kadang nyu kanca dhewe campur sari. Sininguyung Raja Wali ugi kadang-kadang cerah foto video syuting gambar bening harga miring bersama dengan Tuti Bugelwati. Yo Mbah Marno. Yo.
ning mburi joget. Mbah Gung pokoke Nggih, kena toh. dipercaya. Matur suwun Pak Wit. Aja setelang wong kapas tresnaku kira iso layu karena suwe aku bali iso sumati ana ing sisihmu. Pak Wit, nambah melih napa mboten Pak Wit? Monggo Kang Mas Landak. Dan dalam pun Mas Supri nyuwun pangapunten. Ayo, ayo dan dikayengke konco Ayo, Mbak Yuli, dhewe karo kowe. campur sarine Mas Landak pimpin Kowe urumen no Yul saiki. Apa diet? MC-ne mau ambil belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimi susu rawan rasane ra karuan susu Yuli macan enak sekali Entek no. Sugeng Rawuh keluarga besar Prima Suara campur sari Mbak Yuli kasih nggih. Kasih sarangan campur sari kanca dhewe. Pangarsane Mas Landa. Sarangan Raja Wali di media sosial. Wong sliramu kang dadi mani ing kalbu. Pindhoretno kang katon malelo. Wong welingku kiyo tansah eling.
Panono jagat mring sliramu tansah gandeng renteng kaya mimituno. Habisin tawakal. Iya iya. Aku mau tamasya Nanti Mas. keliling-keliling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak-becak. Becak, becak, tolong bawa saya. Ireng manis kapur lumatar nyongko dewi. PB bakso monggo. Yen kelingan lelakonku jaman Kandhane Mbak. Iki Reman mau kula ngeten niki. Sragen kok ya. Ah nggih. Nan? Oh nggih. Pak ini Siap. ping mung jalan perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresnoku ra bisa ilang mergo kelingan ireng manis
mung jalanan perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresno ora bisa ilang mergo elingan kanca dhewe pancen kuyi. Yo Mas Rudi, Mas Chandra, Mas Yono, Mas Mul, Mas Dodo, Mas Wisnu, Mas Sunar monggo. Tentang lebu sedeng Lisan Kunon cilik Akawetan Mas Wiwit, Edeni gunung akalon sing ngayomi Blitar jaman Jepangan monggo Mas Wiwit, Mas Wisnu, Mas Dodo. Berontak sing mimpi Supriyati Blitar nyimpen lamun nesak notot Majapahit aneng cantik penataran Monggo Mas Wisnu, Mas Dodo. Ana cerita kecare pape Gajah Mada Hebat bisa. Bedina maju. Dina, Bedina. Monggo Mas Wisnu, Mbak Puput. Mas Wiwit. Keluarga pesangan Jos.
artese wonten bojo loro. Yanto ganteng dhewe. Yanto manis dhewe. Yanto ible. Yanto wonten luwe. Yanto prengut wae. Aku kapusan karo penyanyi jadi-jadian. Regane 50 pengung bayar kleru atusan. GWA Mas Landa yo asik foto sejanten masih Semar Mulyo monggo masih Kaliwetu Balada Mas Bogel ayo Pak D Parmin Mas Sigit Mas Adi semuanya. Ayo, kayak setrum kayak nggak BCM kayak. Neng apa sliramu Ayo Mas Haryanto. tinggal aku kaya dosa hatiku Keluarga besar terapung.
jalan nih. Balanda. Gubuk Asmara. Bablas kayak gubuk Asmoro. Se. Piye Mas? Pose nih Mas. Dalam. Yuli. Dan kawan-kawan. Suwe. Balanda sapupuh kangen hati. Sapupuh. Pak Arman. Balanda, sapupuh, Limas, Yuli, bareng. Apa? Terserah. Sepenting cokek. Daman. Salah. Aja sumpah langkon bagus. Lesnani kira bakal Kabeh
ndak sak pupuh. Buat spesial Mas Tri serah foto. Ya ini dari Mas Angga minta lagunya Puspita Nala. Ya. Puspita Nolo. Udah, Kok udah? Belum. lah. Mas Tri. Ben wae suwe. Berwane wong liya. Masukin. Masukin ayo. Ojo. Aja sumerang wong ayu tresnaku iki ra Makasih banget. Bung. aku bali aja sumande Ono ing sisihmu. Mas Haryanto Gareng asik. Yuk konco dewe wengi. Oh, asik ge. Ayo. Oh. saiki pancen aton afri Bangunan bangunan kutha sakenah dalan-dalan jalan tansah katon rapi masyarakat adil makmur lan elingan jamane semono desa kutha sasat ora beda biyen mula wong tansah rekoso ning saiki mangan tiwul jangan koroyo. prihatin poliyojo nibatin rejeki ono Ayo Budi monggo. Mulane mulane kowe ojo lali Mas bektiyo Wakil. ringkesane Gusti saiki pancen wis beda desa kutha sasan ora beda biyen mula wong tansah rekoso ing saiki bisa labuh mring negara nyukan sode lagi Mas Wakil sampai bawah monggo Mas saiki pancen katon asri Bangunan bangunan kutha sakenah dalan-dalan jalan tansah katon rapi masyarakat adil makmur lan nyawiti
Kemayoran digoyang bersama dengan campur sari New Koco Dewi. Mas Wandi, Anugerah Mandiri Jakarta, Semar Mulyo. Kecemplung kalen timbang golek luwih becik alung balen Sabar mas, wong sabar ora kesusu. Yen aku jiwa gendene wis mesti kleru. saestuke aja dianteping kalbu tak rewangi rino wengi tulus ing ati Sabar mas, ora bali wis tak aturi. Yen aku jiwa jere ketut bebas nguri. Aja ini. Go.
Tuti Mas Tris joget mriki Mas Tris Mas Yono es terus tahun lawase kono kene nganteni sirate antu nggonku nunggu Ayo Mas ati Supri. putih kabeh rambutku Rasa ati dadi kangen saya suwe saya tangga nemen ngalor ngidul dadi linglung utara kangen rapi so dipedhong matur suwun Pak Supri. wong ayu enggal bali kanggo nambah nikah ning ati Layung layung pancen saged penetro ati lega bisa kanggo tombo Pak Herman Pak Herman nganti kakelopok ngicipi gawang-gawang sliramu wis teko jroning ati dadi gelem tak goleki sliramu ora ana nyuwun sadhewe yo Masuk yo wis pirang tahun lawase ana kene konten tekane antu gonku nunggu nanti putih kabeh rambutku rasa ati dadi kangen saya suwe saya tambah nemen ngalor ngidul dadi linglung utara kangen rapi so dipendung yo wong ayu enggal bali kanggo nambah nikah ning ati layung nadyan saged penetro ati lega bisa kanggo tombo Pak Supri ngesake lagu napa? Manut. Oh gilang berarti bubar. Udah capek ya Pak Supri ya. kangen semu Nggih. Belanda berkah sama SMU sak pupuh Gubernur Cokek sak Indonesia Tempang Reja Widodo Grandong Mas Bugel pokoknya YouTube ring terah putus di jantung pokoknya wis sikat terinsingan Nganti kekelopok ngicipi gawang-gawang sliramu wis teko ya ya yo jroning ati dadi gelem
kok malah katone ngoso dhewe sak jose adi ati parani ngoyo-ngoyo jarene kok wis mangkat lunga balada ati enteni ngoyo-ngoyo jarene kok wis mangkat ono Dimas
Sesek Balanda, kosek sesek. Hilo, bolo cokek. Oke, lanjut. Ini Mas. Bareng sempet papasingan nyatane loro wapasine kanthi waktu papisahan batine jar tambah tresnane Sembah nuwun